Nah, iki Daud. Wong Daud tentreng wong Daud iki. Wong Daud dikom barange. Halo, guys. Daud. Manuke mengret, guys. Manuk ilang. Daud iki datar tandur. Iki nggone baran saloke. Iki nggone wene wong loro iki saloke. Iki sing wene baran iki. Nah, iki sing ngene. Nah, iki Daud. Kelerane iki lho. Garing. Banyune udah.